nek sampean ora nganake Bratayuda, sampean menehke negara Ngastina marang para Pandhawa, perang niku ora dadi. Dadi ora mung cukup nyalahke karo sing gerang-gerang ngene iki. Kula aturi sabar nggih, kula aturi sabar. Sengkuni menengo cangkemmu. Inggih. Pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa, pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa. Apa ratu kira entuk kleru? Iya. Pada video berikut mengandung makna pembelajaran. Sewu nggih kula nuwun sewu. Ngantos geger kados mekaten swasana wonten ing pesanggrahan Wulu Pitu menika awit krana sedaya menika nggadahi pemanggih ewa semanten sami boten saged nampi bedaning pemanggih. Surasipun dados geger kados mekaten menika nggih. Kula nuwun sewu lho sinuwun Prabu Mandara kedahipun panjenengan menika nampi dhateng menapa ing dados saturipun Adipati Harya Sengkuni. Wonten ing pesanggrahan menika sami nggadahi benten-bentening pemanggih. Nanging tumrap Begawan Durna benten-bentening pemanggih menika mujudaken satunggiling kesaenan. Anggenipun badhe ngrembak babagan benjang-enjang menika menapa sinten ingkang badhe kadhapuk dados senopati mangrurah para Pandhawa. Oh Durna. Wonten dawuh. Bawa Durna tumunten mingset anggenipun lenggah madaning pesanggrahan. Kersanipun kados pundi? Ger. Samangke sampun ngantos dipun terusaken anggenipun ngrembak perkawis sedaya ingkang sampun ngapuping Rana Madyalaga. Ingkang putra wayah kula Lesmana Mandrakara menika kaanggep satunggiling lare ingkang saged junjung dhateng derajatipun tiyang sepuh. Buktinipun wiwit Bratayuda dipun wiwiti Lesmana boten ketingal wonten ing peperangan. Nanging sareng nalika semanten Nabi Manyuri ranjap wonten telenging Bratayuda, Lesmana ngetingalaken kesaenanipun minangka dados putra paduka anak Prabu Ngastina. Anggenipun kepengin junjung derajatipun tiyang sepuh tumunten Lesmana majeng wonten ing pabaratan nadyan Lesmana kedah pejah wonten ing Tegal Kurukasetra. Nanging menika mujudaken setunggiling anak ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh. Nggih, salajengipun. Salajengipun samangke gandeng sampun boten wonten ingkang madheg suraning driya. Ingkang kapatah dening paduka anak Prabu Ngastina. Ingkang bapa ing Sokalima samangke masrahaken dhateng awak kula nggih. Monggo kula trima reba Masesa. Menawi dipun marengaken kula ingkang badhe madheg suraning driya mangsah yuda mangrurah anak-anak kula para Pandhawa. Menawi ingkang bapa sampun kepareng madheg senopati wonten ing madaning pabaratan, menapa paduka badhe tida-tida dhateng kesagahan kula? Menapa badhe paduka badhe tida-tida dhateng kekiyatanipun Begawan Durna? Mboten ngantos sedinten kula nyangking sirahing Pandhawa gangsal cacahipun. Bawa Beneban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dite mawu menembahan sampun sagah makile ingkang putra ing Ngastina Duryudana madheg brah senopati wonten Tegal Kurukasetra. Apan menika dados kesagahan kula nggih. Menawi manggil ajeng benjang menapa anggen paduka badhe tata angragit gelaring baris madheg wonten ing pabaratan Kurukasetra. Menawi wonten lila paduka benjang-enjang menika kula badhe madheg suraning driya minangka dados senopati ning para Sata Kurawa. Badhe kula tatahaken pejahipun Begawan Durna kinarya cagak tuwak nalendra ing Ngastina Prabu Duryudana inggih semban kula. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Ing mekaten kula namung anengga dhateng pangandika paduka ingkang salajengipun. Kirana lenjeng bapa nyuwun pamit madhal pasilat. Nyawisaken menapa ingkang badhe kula cawisaken. Uba rampe anggen kula badhe madheg wonten ing madyaning paperangan. Sembah kula ingkang namung ndherekaken jengkar paduka Bapa Durna. Mugi-mugi lebda ing karya Kula nyuwun pamit nggih. Nggih. Mugi-mugi paduka saged damel srana pejahipun para Pandhawa. Kula nyamung budidaya sakmangkenipun kodrat pesti menika wonten astanipun ingkang ngagawe jagat. Mila menawi ngantos geseh aturipun Begawan Durna
sampun ngantos samangke kula menika nyandung nrimpet anggenipun manggih kasuwargan. Kula nyuwun pangapunten nggih, Nger. Bawadana, kula kepengin panjenengan menang. Sampun ngantos ngendikaken panjenengan badhe kapuping Rana Madyalaka. Oh inggih ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit. Bawadana sembah kula ingkang njerekaken Jengkar Paduka Prambaning Saka Lima. Sing Astina Maha Prabu Duryudana nalon ngandika dohari ning Sun Werkudara dohari ning Sun Werkudara den kaparenggene peranganipun para sepuh-sepuh jebolan sing dijagake ming ana siji loro sing duwe kesaguhan lahir batin. Nadyan pendak-pendak kula ngawontenaken pepanggihan madyaning pesanggrahan Bulu Pitu wanci surup surya ngantos tengah dalu ingkang kula wawastu ingkang kula saged jagaaken lahir batin menika tresna kaliyan Duryudana jebul wong siji loro. Liyane kula sebut kedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Kakean gunem ning ora ana gaweane, semago sing tanpa bukti. Kula mung nyuwun sedaya menika dadi kaca benggala ngadhep ratu ya ora mung kakean cangkem. Ning kudu ana kesaguhane ingkang ditindakake. Aja mung kakean omong. Ning nyatane ora ana. Kula nuwun sewu, Nger. Dawaing sruning deduka menika estunipun dhateng sinten kula dereng saged tanggap, kula dereng saged andungkap. Sampun malita Kakang Penemban Durna nadyan ingkang bapa ing kepatihan menika dipun paringi alilah madeg senopati, kula mboten badhe selak. Kula tertemtu sagah ngendikanipun dados sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Sampeyan mboten ajeng selak. Kenapa apa sampeyan ora matur kawit mau? Yen patih sengkuni sagah dadi senopati. Kanjeng Rama Prabu Mandaraka ugi mboten badhe selak menawi kula pinitados dados senopati, nanging sabab menapa mboten madhangake swasana pesanggrahan marang bebutek banyu bening kahanan pesanggrahan. Kula menika ngantos gumun. Ati kula niku lara, ati kula sedih. Kula kelangan kula warga, kula kelangan anak, akeh wadyabala mangewu-ewu mati sia. Ning pendak-pendak pepanggihan madyaning pesanggrahan Bulu Pitu mboten wonten ingkang paring pangandikan ingkang iso damel tentrem, damel ayem, damel mareme Duryudana. Kabeh mesti ngluputke Duryudana, kabeh nglerokke kula. Anggen kula sampun madeg wonten ing peperangan Tegal Kurukshetra. Napa kabeh lereking kelepatan menika wonten kula? Mestinipun ngaten. Mestinipun ngaten. Liripun kados pundi Rama Prabu Mandaraka paring dawuh mekaten. Nuwun sewu, menawi wiwit rumiyin kula ngemutaken dhateng anak Prabu Ngastina. Ngastina menika dipun palih dados kalih Pandhawa ingkang namung nampi sekali, panjenengan ampun nampi sepalih. Menika Bratayuda mboten badhe dados. Mergi kula menika ngertos watak wantunipun para Pandhawa menika tartemtu nampi peparing paduka. Ning gandeng nuwun sewu, kula mboten badhe anglokaken dhateng jengandika anak kula ing Ngastina. Nuwun sewu, piyai kathah sami nyebataken yen sampeyan niku ratu murka. Sampeyan niku ratu murka. Nalendra ingkang mendem karo kamukten, ratu sing mendem karo derajat pangkat bondo donya menika mboten wonten sanes kejawi namung jengandika anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana. Rama Prabu saged paring dawuh ingkang mekaten. Dasaripun menapa? Sampeyan numpuk brana picis sakake-akehe. Sampeyan wis dadi ratu sugih bondo, bandu sugih bondo tegese sugih brana picis, sugih bandu panjenengan menika nalendra ingkang Ababala Raja. Ning nuwun sewu, namung dipun suwuni kamukten sekedhik kemawon kalian anak-anak kula para Pandhawa panjenengan awel, panjenengan ora kersa maringaken wekasan kudu nglakoni pecah perang gedhe Bratayuda.
Wong-wong sing ora ngerti kenthang ki muring lakon pojok pleret ing kahanan sami pejah wonten ing madaning peperangan. Senopati menika sami pejah madaning peperangan menika nuwun sewu nek kula walik dudu salahe sapa-sapa ning salah sampeyan. Ki ngropo paduka paring dawuh mekaten. Nek sampeyan ora nganake Bratayuda, sampeyan menehke negara Ngastina marang para Pandhawa, perang niku ora dadi. Dadi ora mung cukup nyalahke karo sing gerang-gerang ngene iki. Klaturi sabar nggih, klaturi sabar. Sengkuni menengo cangkemmu. Inggih. Pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa, pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa. Apa ratu kira entuk kleru? Iya. Nuwun sewu lho. Sampun dinten kula wantun kalian panjenengan. Namung kula menika ngleresaken jejering wong tuwa niku jejeke barang sing bengkong. Benerke barang sing luput. Mula kula aturi ngonceki dhateng penggalih panjenengan piyambak, ngonceki karo lakon sampeyan. Nek sampeyan ora owel marang negara Ngastina, Pandhawa nampa separo, sampeyan mukti separo, Turasing Begawan Wiyasa padha mukti kabeh separo-separo, jagat niki tentrem. Sang Matmarsi Wara Bisma isih sugeng. Anak kula Burisrawa isih urip, ingkang putra Lesmana Mandrakumara isih bakal dadi calon ratu negara Ngastina. Mang penggalih. Ning gandeng sampeyan milih perang merga awel maringake kamukten. Wekasan kudu kaya mengkene iki sing kelakon. Pirang-pirang panjenengan iso ngendikake pirang-pirang wadyabala mati mblasah kaya babatan pacing. Sampeyan sedih. Pirang-pirang nayaka Punggawa mati ana ing Bratayuda, sampeyan susah. Ning jane sing disusahi iki dasarmu apa? Sing disusahke niku dasare napa kula tak takon. Wong kabeh punjering lelakon niku saka sampeyan. Coba Imam Menggali. Punjering lelakon Bratayuda dadi menika saka Ratu Ngastina Prabu Duryudana, ratu sing malak, ratu sing serakah. Wekasan kudu dadekke korban pirang-pirang kulawarga, pirang-pirang nayaka, pirang-pirang Punggawa. Mboten. Menawi jenengan niku anak Prabu nalika semanten wonten utusanipun para Pandhawa inggih menika anak kula Kakek Prabu Ndarawati. Wis paring dawuh, nganti dipun derekaken Jawata catur cacahipun. Ingkang sami dados seksi wonten madyaning perang ageng Bratayuda nalika badhe anjabel negari Ngastina. Sedaya mireng lho nggih, sedaya mireng. Koko Prabu, negari kula aturaken wetah dhateng para Pandhawa. Sedaya mireng. Ning bareng dewane oncat sampeyan ngendika pripun? Bareng dewane oncat sampeyan ngendika pripun? Aja kok separo, sak pro 4, sak pro 6, sak pro 16, sak pro 32. Sedumuk bathuk senyari bumi, negara niki ajeng kula totoi. Ngastina bali marang panguwasaning kula Pandhawa ning kudu tugel tel janggane Duryudana. Kabeh niki mireng, nggih. Nuwun sewu. Nek cara kula, kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Kowe ora trima. Ratumu tak unek-unek kowe ora trima ya. Aku wani ngunek-unek iki kanthi dasar bener sungkuni tak kandhani. Nek ora kelakon kaya ngene iki kapan nggonku bakal nguman-uman karo Duryudana. Watu sing serakah, watak angkara budi candala, ora nyawang Pandhawa ki sedulure, tunggal kulit daging, tunggal getih. Ning mentala ngidak-idak karo sedulur. Jagat kahanane kaya ngene iki rak wiwitane saka Duryudana, dadi contone wong elek. Kono nututi mlebu kono. Kono tututi mlebu ditimpal teleke kono aku tak metu coba.